ya gare. Nggih, nderek tuangaken nami kula Aulia Chandra Agusti. Oh, Agus nek awan. wis Iya. Mbak Chandra nggih. Nggih. Saking pundi, Mbak? Kula saking Karanggintung. Sapa kae mau disendar-sendur ya jangan salah banget. Urung tau disensor apa ya nang mbahku ki ya. Aja kaya kue ngesuk digawangna sensor Mas ora. Nggih. Nyili, apa nurit duit? Saking Karanggintung nggih, Mbak. Nggih. Sekolahe? Sekolah teng SMK Negeri 3 Banyumas. Oh, jurusane. Jurusane Karawitan. Wah. Nggih, sampun. Rebab, tayangnya nyiter. Wis. Nyiter ngone dhewek.